Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Pak, jenengan di bojo nang ayu monyor-monyor. Lagi ditinggal mati, agak sing antri. Iting-iting wong pirang-pirang kok. Mergo ayu kadang sing lanang lagi didusi nang sing wedok nunggu inang pinggiri karo nangis geru-geru ngunuk wis diincim uang ya tutuk nonduk lemu nangis katok-katok no tangismu entek nolohmu gak suwe titeni sebentar lagi kau akan jatuh ke pelukanku mergo ayu ono sing ketoke nglipur tapi duwe karep. Mesing wedok nangis geru-geru dicedai. Sabar ya dek, sabar. Iki wis pesane bojomu, kabeh wong ya ape mati. Tau dongakno bojomu muga-muga jembar kubure padang dalane. Rasa susah-susah, wis to oleh dibutuhan apa-apa. Ngomong aku beres-beres. Koyoke ape nulung tapi ape mentung. Mergo ayu. Coba nek bojo elek, utuh sampai mati. Beset kulite ya ora kok. Mangkane bojo elek ku keamanan terjamin. Jenengan yang ngoten bu, di bojo lanang nengge yateng kuning gagah gede dhuwur pengerten duwite kata jantungan sampeyan. Metu sametu kuwat kecantol. Jal wong wedok di bojo nang elek, wis ireng endik metekel kunting jembawuris, rega blek dhuwit ngentutan pisan. Nah wong lanang ngono ku culno tengah wengi aman kok. Aja kok petuk wong, demit ile petuk nyimpang. Ngapunten Bapak Ibu, malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku awet sing elek. Lho lah gak percaya. Bojo ganteng, bojo ayuku gak awet. Paling banter 20 tahun entek gantenge, ilang ayune. Nek bojo elek, awet sampai mati yo elek. Maksudnya ngeten. Bojoku tatanane Gusti Allah, kula sampean gak iso nentokno, isoe mau ikhtiar nemokno. Iku jenenge jodoh. Mulane kadang ngono, wong lanang kok wedhe dhuwur belengah-belengah. Ngono kulit bojo itu cilik ndek metekel bunder mlaku bareng kaya ke 10. Nya dadi wong jodoh. Kadang sing wedok ngayu nang kulite putih kaya sego. Ngono kulit bojo wireng kaya silite dandang. Jodoh. Nek wis dadi jodoh tatanane Allah, sama nek pengen tentrem uripe, bahagia, sakinah rumah tanggane, ku tugase mek sitok manfaatno. Sing bojone ayu ganteng manfaatno kaayuane, kegantengane. Di bojo lemu manfaatno kelemuane. Di bojo cerewet manfaatno kecerewetane. Di bojo turune ngorok manfaatno kengorokane. Engko enak urip sampeyan. Di bojo nenguk ayu ganteng alhamdulillah bojo ngene iki diwasi tok ati wis adem. Bojo elek yo dimanfaatno, masih wong elek ana manfaate. Minimal ra usah nggawe wedi tikus. Saman di bojo lemu manfaatno kelemuane kok enak urip. Alhamdulillah bojo ngene iki masih gak dipakani sedina ora ketara. Kuru alhamdulillah gonjek-gonjekane enteng. Orang ngerusak ban. Bojo cerewet alhamdulillah ngirit setrum. Rasah nyetel tipis ana hiburane. Saman de bojo nang turune ngora alhamdulillah aku nek ape turu ana musik pengantar tidure. Nek gak iso manfaatno lara, di bojo lemu ya suambat cowah. Bojo awake sak sumpele bob. Beras sak kintal ra cukup sak ulan. Bojo kuru ya sedek. Ya. Di bojo awake kaya biting. Masa uang kok didemek watuk dibukno mengi ana wong gebres mencelat kula sak pira kurune sampean dibojo turune ngorok ora iso manfaatno sumpek sampean dikelone bojo padha karo dikelone traktor ngene ngoten dadi wangsul donya mau dienggo gentenan mergo asline kula jenengan ten donya mboten gadah napa-napa sapa sing rumangsa ndi apa-apa dipangkat jabatan pensiun entek pangkate bar jabatane duwe donya mati ora digowo bojo ayu mati yo pisah kadang urung sampai mati do pisah Maya Estianti kurang ayu apa pisah karo Ahmad Dhani Dewi Persik kurang ayu piye pisah karo Saiful Jamil
jenglaga iki Krisdayanti pisah karo Anang Hermansyah. Apal wong kanca kabeh karo aku. Kulo